Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai maklumat pelayanan, kabeh pegawai Pengadilan Agama Batang sanggup ngei pelayanan sesuai standar sing wis ditetapke. Yen pelayanane mau ora sesuai, para pegawai siap nerima sanksi sesuai aturan sing berlaku. Pelayanan Pengadilan Agama Batang yo ngutamake khusus kanggo kelompok rentan kaya wong wedok, anak karo disabilitas. Jenis pengajuan cerai ning Pengadilan Agama Batang kuwi ana loro. Sing pertama kuwi cerai talak. Pengajuan cerai sing ndaftar pihak suami. Sing kedua cerai gugat. Pengajuan cerai sing ndaftar pihak istri. Terus sak benere wong wedok karo anake yen dicereke karo sing lanang kuwi oleh hak sing bisa dituntut. Hak-hake wong wedok sing wis dicereke sesuai pasal 149 kompilasi hukum Islam kuwi ana 4. Sing pertama nafkah iddah. Nafkah iddah kuwi nafkah sing wajib diwenehke kadhi sing lanang kanggo mantan bojone sing wis ditalak selama masa iddah, yaiku 3 wulan utawa 4 wulan 10 dina. Terus, yen sing wedok isih hamil, nafkahe sampe nglairke. Sing kedua nafkah mut'ah. Wujude barang utawa duit sing kudu diwenehke saka sing lanang kanggo mantan bojone. Sing ketiga mahar sing diutang. Pihak mantan istri oleh njaluk pelunasan utawa kekurangan mahar sing dhisik durung dilunasi utawa dibayar mantan suami. Sing keempat, pemeliharaan anak utawa hadlonah. Wong lanang sing wis megati bojone isih wajib ngopeni karo mbiayani anake sampai gede utawa dewasa. Sesuai pasal 105 huruf C KHI, kewajiban suami ngopeni anak kuwi mau termasuk biaya pemeliharaan, biaya pendidikan, biaya kesehatan, tempat tinggal, lan kabeh biaya kebutuhane anak. Cara suami menehke hak-hak kanggo mantan istri sing wis dicereke, yen mantan istri nekane sidang ikrar talak bisa langsung diwenehke di hadapan majelis hakim. Yen mantan istri ora teko, bisa dititipke ning kasir. Terus, pihak pengadilan bakal ngirimke surat pemberitahuan kanggo mantan istri kon njukuk hak-hak kuwi mau sadurunge 6 wulan. Yen wis kelewat 6 wulan ora dijupuk, hak kuwi mau bakal disetorke ning kas negara.